Niki malah pun ngumpul kabeh. Alhamdulillah. Sampun marang sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun kok kawula tetek kok naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepan kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas, bareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Iki bukan kamu sing aduh papane. Waduh pamane we. Aduh asale Kairo. Oh iya, Kairo. wis lintang saka Kairo sisan. Penting poe betahe. Nggih, heeh. Tik betahe ini. Mbak Lintang Kairo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng tibaki Mas Garing ini Mataram Mas Ageng. Alhamdulillah sampun ngatur Mas Gareng. Nggih, kanthi halal bihalal linebuna sedaya karepatan dedosa lahir lan batin. Leres.
kabeh iki apa to sing digoleki yen ora ngapura ing ngapura Leres. ana pinggeting rasa antarane tangga siji lan sijine Napa Mas? aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke Cocok. nggih mboten Napa-napa niku wong jenenge manungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. ngapus murka lali niku sandangane menungsa Betul. mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri mawas diri ndandani awake dhewe karep saya becik Leres Mas, leres. nggih Mas Gareng Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. inggih awang yo anu napa niku piyayi niku nek wis ngapura kuwi wis atine yo lega ora ngregeti pikiran ora marake penyakit Bukan ganjel kan hati. betul nggih Mas Gareng Nun, menika gandeng bintang tamu akeh banget ya mbok siji diaturke iki ditajake Mas. ayo mesti no Mumpung iki ki suasanane sing suasana ngaten niki. nggih Nggih, niki malah pun ngumpul kabeh. alhamdulillah sampun kemarin sowan sedayanipun Nggih. menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh Nggih, naik daun bangsa ulet tetek dadi naik daun. ya ora kok ya Nggih, nggih bakune nembe dipun tepan kalian para penonton. leres Nggih, menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik sinten Mas? menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya Nggih. mereka ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo Iki Nggih. kamu sing aduh papane. waduh pamane we Apa asale Kairo? oh iya Kairo. wis lintang saka Kairo sisan Pik boy betai. nggih heeh Pik betai ini. Mbak Lintang ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng ini mataram Mas Ageng Orang kira bocah kaya pring kok sik odane Priman to? ngarane kaya premi maksudnya piye Dadi bocah cilik diri Ya gua emang pawaannya di sini tuh tidak ada. bawa Pawaan. pawaan iki ora iso ninggal sekolah iki. Nggih. Sing penting anak cilik sehat yo yo. Sehat ada alhamdulillah. Sik. Dimana ditepung piye kene jenengmu komplit sapa yo? Nggih saderengipun ngaturaken sedherek kakang. Para bapak ibu sekalian masya Allah. Niki kula takjub sekali penontonnya sangat banyak Pak Deni. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh lho. banget ngono. Lagi ampun banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani bakal di luar kecamatan pun sami. saka Blitar enek saka Surabaya enek lengkap sangat nggih. saka Jember enek Tapi iki cocok karo Pak Junedi ning gelar tontonan. amin ayo no Alhamdulillah. Nggih. Jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok Wis tak. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi Sajane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ube Lintang Fatmarwari Ngalah Khairun. Panjang kok Pak De? Wis kuwi wae lintang kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa angel lihat kok. Lintang kairo lintang ki lincah bocahe tantan bapane rame. Nah, masa lho Pak De? Yo, yo iki karyamu. ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin Kosek tembungmu ra enak. apa nek salah Didongake leluhur ku wis podar e. nah niku rak pikiran sampeyan sing lo karep kuwi piyai sepuh sing luhur bebudene
Ayo, Pak. ini sepuh kalau Nggih. Ora ya padha to Pak De. ya ora beda. Anu litak isih sekolah, Nduk, sayang. Kasih kelas 2 SMA. SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dawan. SMA 1 Puncu. Berarti mau dipirsani Bapak Ibu guru ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang kae itu. Bae aku ya wis tuwa. Jebul biyen iki sing mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolah ditutuke, karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki waktu ditaraku Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Ya dibawani sik kaya apa suarane. Bapak Jun kita sik enggak? Ayo jelas ngeten. Ingkang pundi? Ah. Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan kita sik pinara enggak? Ayo Pak Jun niku nek ngersani ringgit iki mesti tutup, Nduk. Untuk nadyan mau esuk tanine ya didadak. Mergo ketahuan iki sudah jawab. Lagi toh. Saiki sih isih Tanggung kesan. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Oke. Iki apike di bawah kok. Udang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Pak Lintang. Monggo. Nadia Suarane iso mbok kredit juga. kredit tentang ini ada Mati. Kowe tuh nyanyi sak nyanyian iki iso nggo ngangsul kendaraan. Ya ampun. Wes, luar Kita saya ajar sampai ke Mati. Ada lo jaluk sanu. Telepon ibu, sesuatu ibu dan sini non sewu ibu. Kae pesen Mbak-mbaknya semuanya. pojok kae presiden purba kalah. Ampun. Loh, nek nyewon sampe nake dhewe iki lho. Ini loh. Piting Antropus, mungkin nek nyek aja sampe nake dhewe. Ayo. Iya, Nduk. Diucapkan ugi Pak Di. Kula dereng maaf-maafan lagi anton ugi. Kiai anu Kiai Dono. Minal aidin wal faizin kagem Bapak Ibu saya nih. Nggih. Kayak bacaan ya. Bacaan priman. Nggih. Iki ra apa-apa jaluk ngapura luwih apik. Nanti to Pak Di. Anu Halus manis terbelah hati. Golek isi podang nyanding bisa dadi
jame. Monggo, Nduk. Monggo. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. No, angker meneh.